pesugihan lemah minger. Parjo lungguh denger-denger ing teras. Wis telung dino iki, dheweke ora bisa turu angler. Saben wengi, pewayangane wong tua jenggot putih tansah nyedai. Karo kondo, yen janji sing diucapake Parjo wis tekan titi kolo mangsane. Mula, saben ketekan impen kaya mengkono. Parjo banjur ora bisa turu nganti para esok. Mlebu wayah subuh, Parjo ora enggal mlebu omah. Kahanan kaya ngene iki tumrape tangga-tanggane Parjo pancen wis biasa. Yen perkara tekane wong tuwa jenggot putih sing nagih janji, tangga-tanggane ora bakal ngerti. Amarga iku wis mlebu karo rahasiane urip. Aja maneh tangga-tanggane. Anake wae ora ana sing ngerti. Mong bojone tok sing ngerti sak temene yen Parjo saiki lagi ditagih janjine dening panguwasa danyangan lemah minger. Parjo ditagih patine. Sarni bojone teko karo nggawa wedang kopi panas. Seminggu maneh, apa sing bakal tak tindakno? Grenenge Parjo, kaya katujokake marang awake dhewe. Sing wadon ora enggal mangsuli, lungguh njajari sing lanang karo nyeruput wedang kopi gaweane. Ora let suwe, Sarni kembeng mripate, rumangsani yen uripe karo Parjo kari seminggu maneh. Parjo kaya dene pesakitan sing ngenteni eksekusi mati ana ngarepe regu tembak. Upama anggone janji mbiyen ora njaluk inah 40 taun nanging 20 taun mbok menawa ora kaya ngene kedadeane. Sarni isih enom lan anake sing ragil durung mentah sekolah. Durung tanek anggone ngembang anak-anake. Parjo kudu netepi janjine kang seminggu maneh bakal entek. Aku pengen jaluk supaya wektune diundur, ujare Parjo lirih. Sarni sansaya kembang mripate. Malam Jumat wage mengko iki Parjo nedya bakal budal menyang lemah minger jaluk supaya wektu sing dadi janjine mbiyen diundur. Parjo dadi wong paling sugih sak kecamatan. Sakwise dheweke srawung karo panguwasa lemah minger. Biyene dheweke mung bakul pindang sing keserakate dadi omongane wong sak pasar. Pirang-pirang taun anggone mregawe ora duwe kaya sing maton. Kepara utange saya numpuk. Parjo banjur nekat deprok ing ngarepe panguwasa lemah minger. Pasrah pati urip. Apa wae bakal dilakoni, sauger kekarepane dituruti. Mula saben 5 taun sepisan, siji mboko siji, krundae mati, minangka wadal. Sing pungkasan utawa ngepasi 40 taun, saka prajanjen mau, gilirane Parjo sing kudu mati. Nanging saiki, sakwise 40 taun, Parjo rumangsa yen wektu semono mau kecepetan. Mula dheweke bakal sowan panguwasa lemah minger. Sak perlu njaluk diundur. Budale Parjo menyang lemah minger. Ora nganggo kendaraane dhewe. Najan duwe panter kinis-kinis. Nanging Parjo luwih seneng numpak angkutan umum. Tekan pasar Kedung Adem
banjur golek ojekan ing Kedung Rejo. Mudun saka ojekan, Parjo banjur tumuju menyang daleme Pak Lurah sing katon magrong-magrong, senajan ora mapan cedak dalan. Omah boto kanthi teras lantai geli saka marmer asli. Parjo banjur uluk salam Bu Lurah sing bagekake. Ngapunten Bu, kula badhe ngipeng wonten pesanggrahan dalu menika, kandhane Parjo. Wis dadi unggah-ungguhe saben tamu kudu kono dhisik karo Pak Lurah. Nanging dina iku Pak Lurah pinuju lunga. Lah nggih monggo Pak, kula dherekaken kemawon. Metu saka omahe Pak Lurah, Parjo tumuju dalan pesawahan cilik ngumpuri lakune srengenge. Parjo wis madhep mantep nginep ing pesanggrahan Lemah Minger. Najan diarani pesanggrahan ning wujude mung grumbul cilik saka tetanduran alas sing ora krumat. Pasuketan sing ngubengi dhuwure sak dengkul. Srengenge sedhela maneh angslup. Sunare kari remeng-remeng. Kahanan iki sansaya ndadekno swasana ing Lemah Minger gegirisi. Tekan ing gapura agung yaiku wit klampis loro jejer sing dadi wates antarane lemahe warga lan Lemah Minger. Parjo wis ora ngerti maneh papan lor lan kidul. Sunar srengenge sing mung remeng-remeng mlebu pesanggrahan dumadakan dadi padang tetrawangan kaya ngepasi jam 7 esuk. Sesawangan ing ngarepe ora beda karo kraton. Kubah ing dhuwure ngelingake Parjo karo istanane Sultan Bolkiah ing Brunei. Kena sunare srengenge. Emas ing dhuwure cemlorot blerengi. Parjo banjur uluk salam pedanyangan kaya sing diwulangake juru kuncine. Lawang istana iku banjur dibuka dening nom-noman loro kanthi penganggu Mataraman ganteng lan merabawani. Nanging sakwise ngerti yen sing teko Parjo, nom-noman iku banjur menehi pangurmatan. Monggo Pak Parjo. Parjo mlebu lan ing papan patemon agung iku wis nglumpuk wong akeh. Parjo lungguh ing pojok kiwa. Siji mbaka siji wong-wong sing padha teko iku ditakoni dening sinuwun. Kula menika sampun bolak-balik usaha dagang, nanging kawontenan boten malah sae. Kula bangkrut, bojo minggat tenarap, anak kula sami nderek simbahe. Kowe bisa sugih kaya sing mbok karepno, nanging syaraté kudu nyediani pitik putih mulus ingon-ingonmu dhewe. Sanggup apa ora? Sanggup sinuwun. Waktumu 35 tahun. Wong lanang iku banjur pamit. Sakwise nyicipi pasugatane sing disuguhake. Sing nyuguhake perawan ayu loro kanthi sandangan temanten. Sak teruse ana wong sak kloron ngadep sinuwun. Udakarane sing lanang umur 35 tahun lan sing wadon 30 tahun. Kula menika waune juragan Kajeng Jati kecepeng polisi dikunjoro amargi jati kula menika jati peteng isen bangkrut kula. Kayu jati kuwi malati, aku sanggup bantu. Nanging opah sing tak jaluk wedhus ireng mulus. Kula sumadyo sinuwun. Tenan, ikhlas. Inggih sinuwun. Kekarone banjur pamit sakwise ngicipi pasugatan. Parjo karo ngadep awake gemeter sakwise nyawang mripat lan pasuryane sinuwun.
mencereng Abang Branang ngatonake yen panguasane bisa ndadekno para manungsa dadi gedhi bale. Kowe ora usah mrene, aku dhewe sing bakal teko. Jinuwun, kula nyuwun diundur. Yoga kula tasih nem dereng mentas. Janjimu wis kecatet dening alam, ora bisa diundur. Nanging sinuwun, kula nyuwun diundur atawis kalih taun. Kula tasih kepengin ngentas ragil kula. Parjo ndeprok karo nangis. Tak wenehi 2 taun. Kandhane sinuwun gumleger. Wong lanang iku banjur pamit. Rasa bungahe Parjo kaya dene paukuman sing antuk grasi saka presiden. Sakwise ngliwati gapura agung, banjur menyang dalan pesawahan. Kang peteng dedet, kepeksa Parjo kudu mlaku timik-timik. Kuwatir ana ula weling sing nyokot jempolane. Sunar lampu dalan saka pasar kedung adem. Kelip-kelip saja abot tekan panggonane. Parjo ngetokno korek lan nyumet udute. Ing langit lintang panjerino sesandingan karo lintang-lintang liyane. Parjo nyepetno lakune yen ora kleru dalane. Sedelo maneh bakal tumuju dalan aspalan. Parjo ora perlu pamit karo Pak Lurah. Dheweke duwe rencana yen terus mulih kondo karo bojone nek antuk kalonggaran wektu 2 taun. Nanging apa wis ana ojek? Jroning mlaku tumuju dalan aspalan, Parjo rangu-rangu. Nek isih ana ojekan, umpama ana wong liwat lan dheweke arep nunut, mesti ora gelem mergo dikira bakal ngerampok. Mula abot lan ora, Parjo kudu mlaku nganti pasar kedung adem. Apa manah wetenge wis krasa mlilit, mbok menawa isih ana warung buka. Antarane 2 jam, Parjo bisa nganti tekan pasar. Dheweke banjur tumuju warung ing ponco dalan sing katon buka. Ora ana wong akeh lungguh ing kursine. Parjo ora suwe anggone lungguh. Sakwise ngombe kopi, Parjo banjur metu. Wetenge wis krasa anget. Ora ana ojekan wayah para esuk ngene iki ing pasar kedung adem. Kepeksa nom-noman sing cangkruan dikongkon ngeterake mulih. Ongkose tikel 20 tinimbang dheweke golek angkutan umum. Bojone lagi wae krembyah-krembyah tangi nalika Parjo notok lawang. Piye, Pak? Takone sing wadon ora serontoh. Ngasun dhisik to. Parjo lungguh neng kursi tengah. Bocah-bocah isih padha turu. Iya, mung Novi sing sajak turune ora bisa angler. Aji karo anake angler. Kawit jam 09.00 nganti saiki, palapurane bojone. Diundur 2 taun, kandhane Parjo gawe blonge pamikirane sarni. Isih ana wektu 2 taun kanggo bisa ngentasake Novi. Ya amarga prawane iku sing dadekne bapakne kudu deprok neng pesanggrahan. Najan wis antuk tambahan umur 2 taun, kahanan sak banjure orang dadekake sarmi tentrem. Iku padha wae karo vonis mati saka pengadilan. Ora bakal ana grasi utawa amnesti. Jroning iku Parjo bisa tentrem atine. Rumangsa yen umure wis ora bakal diundur maneh. Parjo bakal tumindak luwih apik. Mbok menawa saka tumindake iki bisa ngalangi janjine karo pesanggrahan lemah minger. Kapitayan kang mataun-taun diugemi wis balung sungsum, nyatane bisa sumingkir nalika Parjo keserakat.
lan Parjo bakal bangun kapitayan maneh sing wis ditinggal. Dipamiti karo Novi yen arep budal sekolah, Parjo marem nyawang-nyawang luwih ayu tinimbang ibune mbiyen. Saben budal sekolah, Novi nunggang sepeda motor menyang sekolah. Parjo banjur njupuk koran esuk sadurunge budal menyang selepari. Sak perlu mriksa usahane. Parjo isih duwe wektu antarane setengah jam kanggo maca judul-judul berita ing koran. Jarene dheweke ora kepengin ketinggalan informasi karo anak buahe sing paling disenengi karo Parjo, yaiku berita-berita politik lan artis. Liyane mung disawang gambare. Upama ora diparani buruwe yen diesel mesin selep rusak, Parjo ora enggal budal. Nyandak sepeda motor, banjur geblas ninggalake buruwe sing nututi nganggo sepeda pancal. Gene yo men, takone Parjo marang mandure sing dipercaya ngawasi selep. Ngapunten pak, kadose bos pam ingkang rusak. Enggal diganti, perintahe Parjo. Sarmin banjur ngajak Sardi tuku onderdil ing toko. Ora lecuwe, Parjo dikagetake dening tekane polisi. Pikirane saknalika peteng. Selamat pagi, betul Anda Pak Parjo? Takone polisi iku. Inggih Pak. Maaf, saya mengagetkan Bapak. Saya dari Polsek baru saja dapat telepon dari rumah sakit bahwa putri Anda kecelakaan. Kandane polisi iki biasa wae. Nanging kanggone Parjo, kaya dene bledek nyamber kupinge. Orang ngenteni omongane sak banjure. Dheweke banjur geblas ninggalake polisi. Sakwise mampir omah lan ngandani bojone, Parjo age ngebatno lakune mobile. Pamikirane wis kabuncang wiwit seminggu kepungkur. Saiki ditambahi anane kabar saka rumah sakit. Mudun saka mobil, Parjo setengah melayu ninggalno Sarni sing nututi nang burine. Ing UGD ana dokter siji, suster loro lan polisi lalu lintas nunggoni Novi. Parjo ora bisa kemecap nalika nyawang kahanane putrine. Sirahe gudras getih nalika selimut putih nutupi sirahe dibuka. Putri Anda meninggal di TKP, kandane polisi lalu lintas. Parjo nyawang wae, luwe banjur deleweran ing pipi, ngungak ing pojok kamar. Bojone dadi bobongan amarga ambruk semaput. Tangane Parjo gegem jotosi tembok. Sirahe uga ditatap-tatapake tembok nganti metu getihe. Parjo wis ora eling meneh. Nalika polisi kondo, Genovi tiba banjur keplindes roda trailer. Nanging dheweke kaya dene isih bisa nyawang. Yen putrine mau melaku digandeng dening sinuwun tumuju pesanggrahan Lemah Minger.